warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila hadrati Sayyidi Sahabat Najilah wa Sayyidi Sahabat Habib wa Sayyidi Sahabat Habib wa al-Haddad radhiyallahu anhu ila hadrati Muhammad Sahal ila hadrati Mahdi radhiyallahu hajat Habib wa Jadali izin dijaduli wa dijaduli Al-Fatihah. Baiklah hadrati yang semakin panjenengan dan sampun sedo keluarga bapak jenengan dan sampun sedo jamaah masjid Al-Istiqdat dan sampun sedo warga sekitar masjid Al-Istiqdat dan sampun sedo ambil masjid Al-Istiqdat dan sampun sedo Waktu masjid Al-Istiqdat dan sampun sedo waktu masjid Al-Istiqdat dan sampun sedo mugi sedaya dosa-dosa pun ditampi sedaya amalipun berparing kepada Tuhan lan digolongaken dalam husnul khatimah. Al-Fatihah. Hasil sedaya hajatipun diparingi hasil sedaya cita-citanipun diparingi ketenangan, ketahanan, kerantahan saking Allah Ta'ala kanthi kerataan jaksai diparingi rezeki kathah halal barokah barokah mubarakah kathah barokah diparingi umur panjang barokah manfaat maslahah diparingi putra putri saleh-salehah ingkang bekti dhateng senengan dados pundi moto diparingi kesempatan saged ziarah dhateng makam Madinah. Al-Fatihah. Nuwun bacaan Fatihah ditujuaken dumateng pembangunan masjid boten injak. Mugi dipun paringi lancar, dipun paringi barokah, dipun paringi enggal dados jamaahipun kathah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lan dawu sapa ba'dul hukama sebagian pira-pira ulama ahli hikmah iyakum rumangsa sapa sira kabeh wal hasada lan ing hasud. Fa inal hasada mongko satemene iki dengki iku awal dambin kawitane dosa. Asa kang gawe maksiat Allah ing Allah Ta'ala bi kelawan hasud bisama ing dalem langit wa awalu dzabin lan kawitan dosa asokan gawe maksiat Allah Ta'ala ing Allah Ta'ala rabbi kelawan dam fil ardi ing dalem bumi wa innama arodalan angin mestine tunggal pati dikaulihi kelawan gawe ba'dil hukama awalu dzabin nyatane dawuh awwalu dzambin asallahu ta'ala bihi bisama yakni tegesi kiai musoneh iblisan nyatani iblis hina aba alikalane nantang sapa iblis ayas sudah ing yento sujud sapa iblis di Adam maring Nabi Adam Wakola lan jauh sapa Allah khalaqtani minan nar khalaqtani wis ndadekake panjenengan ing kula minan nari minarin saking bahan jeneng wa khalaqtahu lan ndadekake tuan ing Adam min dinin saking bumi wa hasadahu mongko dengki sapa iblis ing Adam
Fala anahu mongko nglaknati ing iblis sapa Allah Ta'ala bidzalika kelawan sebab mengkono-mengkono kina. Wa amal ladzi lan anapun utawi wong aso kang maksiat sapa man Allah ing Allah Ta'ala bihi kelawan hasud bil ardi ing dalem bumi iku bahwa mongko utawi Allah iku Qabil bin Adam. Iku Qabil bin Adam, Qabil bin Adam. Hina kotala nalikane mateni sapa Qabil akhahu ing sedulure Qabil Habil nyatane Habil hasadan krono arai dene. Wa huwa utawi dalikal qatl iku qaulu ta'ala dawi Allah Ta'ala watlu alaihim naba abnai Adam bil haqqi. Watlu lan macakno sira Muhammad alaihim ing atase Bani Israil naba abnai Adam ing critani anak loro Nabi Adam bil haqqi kelawan bener. Id koroba semangsani gawe kurban sapa ibnai Adam kurbanan kelawan kurban siji patuku bila mongko den tampa apa kurban min ahadihima saking salah sijine ibnai Adam walam ditaqabbalan ora den tampa minal akhari saking wenehi minal akhari saking wenehi ibnai Adam. Kala mongko ngucap sapa ahad la tulan naka mongko yen bakal mateni ingsun temen ing sira. Kala mongko jawab sapa ahad kang ngene inna ma yataqabbal angin pestine nampa sapa Allah minal muttaqina saking golongane wong kang padha wedi ing Allah Ta'ala. Dawe ulama sebagian ulama ahli hikmah niki pesene iyakum wal hasada, jauhilah rasa hasud, rasa iri dengki. Keranten iri dengki niki adalah awal dosa di langit dan juga awal dosa di dunia. Terus maksudnya ki musonef nopo maksudnya ki musonef awal dosa di langit itu ketika iblis kali Allah Ta'ala ditugasi untuk sujud kepada Nabi Adam dan iblis menolak mentah-mentah. Dawe Allah Ta'ala khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Saya dijadikan dari api sedangkan Nabi Adam dijadikan dari tanah. Lalu iblis dengki kali iri kalian Nabi Adam. Enek menungso anyar digawe tekok lemah kok moro-moro iblis sing lebih tua umurnya, lebih pengalaman, lebih mumpuni ilmune malah digengken sujud datang Nabi Adam. Akhirnya karena menolak maka Allah Ta'ala melaknat iblis gara-gara hasud itu. Sedangkan makhluk Allah Ta'ala sing melakukan kemaksiatan karena iri dan dengki di dunia ini Qabil putrane Nabi Adam. Ketika Qabil ini materi saudaranya ini Habil ini dikeranten dengki dan itu sudah dijelaskan di dalam Al-Quran. Watlu alaihi naba'a bani Adam bil haqqi. Ketika Bani Israil ini iri kali kanjeng Nabi, maka di enten ayat yang diturunkan di itu watlu alaihi. Ceritakanlah wahai Muhammad kepada Bani Israil tentang ceritane dua anak Nabi Adam sing mereka niki bareng-bareng mempersembahkan kurban untuk Allah Ta'ala. Tapi ternyata sing diterima mung siji. Karena sing setunggal niki boten diterima, maka Qabil niki membunuh saudaranya niku Habil. Napa malih sakderenge napa namine sakderenge kejadian pembunuhan niku ketika Habil ditangeti kali Qabil lho sampean kok diterima wae kok ora. Terus dijawab kali Habil inna ma yataqabbalallahu minal muttaqin. Allah Ta'ala
bertakwa, orang-orang yang takut kepada Allah Ta'ala. Tambah panas api ini, akhirnya Habil ini dipateni kali konflik. Waluya ada riwayat lagi Al-Bil Ahnaf saking Ahnaf bin Qais. Al-Nahu sak temani Ahnaf bin Qais iku kala ngendika sapa Ahnaf la rojana, la rohata. Orang ana kepenak iku maujud li hasudin kedue wong kang hasud. Wala mafa'ala ora bakal mudhoni dibakhilin kedue wong kang bakhil. Wala sodi kolan ora ana dulur limuli malulin kedue wong kang bosenan. Wala muru'ata lan ora ana wigomo liwigowo likadubin kedue wong kang aligo. Wala rok yalan ora ana panuku li khafidin kedue wong kang ahli khianat. Wala sudadalan ora ana kedudukan luhur li sayyidil khuluqi kedue wong kang ana paketi. Dawe di Syekh Ahnaf bin Qais. Beliau berkata bahwasanya wong sing hasud niku boten enten penake. Isine dengki, isine iri, isine ati niki panas mawon. Enek dulure, enek tanggane ganti TV sing sae, ganti kendaraan sing sae, ganti bangunan sing sae, niki pun panas kabeh. Jadi boten enten penake. Bahkan kitab taklim itu dijelaskan. Ketika kita menghadapi orang-orang sing iri dan dengki, yang sing hasud, niku boten perlu dijawab, boten perlu dinakoni diladeni, cukup dijarakan mawon. Dijarakan mawon niki makin mati-mati. Keranten nopo yang hasud iki gampang mati ini, gampang mati. Itu dan kitab taklim. Terus matur-matur wala wafa ali bakhil. Terus matur-matur untuk yang sing bakhil. Wong sing bakhil niki pasti boten nate menepati. Pasti boten nate menepati. Dalam arti umpamanya ketika disuwuni sumbangan atau apapun, niki mesti semoyo. Mesti semoyo, dan ketika pas waktu semoyo niki mesti mengelak lagi. Mesti mengelak lagi. Terus matur-matur datang orang-orang sing bosenan. Sing bosenan niki mesti boten gadah dulur. Boten gadah dulur. Dalam arti ketika kita kumpul niki boten lahir batin. Boten dunia akhirat, maka mereka niki tidak akan punya saudara. Boten gadah saudara. Jadi ketika kita kumpul dengan siapapun, silaturahim dengan siapapun, harus kita dasari niki silaturahim ini dunia wa akhiratan dohir wa batin. Terus datang tiang-tiang sing ahli koro niki boten gadah wibo kulino koro akhirnya boten wibawa. Terus maten-maten tiang sing khianat, sing ahli khianat niki boten gadah pendapat sing pasti. Jadi umpamane napa namine cara kasarane melok sing menguntungkan. Sing menguntungkan iki si A, maka dia akan ikut si A. Ketika sing menguntungkan si C, dia akan ikut si C. Jadi boten gadah pendirian yang hukum. Dan juga seterusnya wala suddatu li syai'il khuluqi. Dan bagi orang-orang sing elek budi pekertinya, elek budi pekertinya, boten gadah akhlak, maka tidak akan mempunyai kedudukan luhur di masyarakat. Dianggap yang sing boten saged napa. Wa qala lan dawuh sapa ba'dul ukama. Sebagiannya pira-pira ulama ahli hikmah. Mar'aitu ora weruh sapa ingsun doliman ing wong dolim. Asbaha kang luwih dirupani sapa dolim bil mazlumi kelawan wong kang den dolimi minal hasidi tinimbang saking wong sing hasud. Dawe ulama ahli hikmah, boten enten tiyang sing dolim sing menyerupai wong sing dolim, sing menyerupai wong sing didolimi kecuali tiyang sing hasud. Wong hasud itu dolim, tapi ketika dia hasud kali seseorang, maka jadi ini aslinya malah
terdolimi, wis dolim, terdolimi pisan. Terdolimi oleh nopo? Terdolimi oleh tiang-tiang sing dihasuti, tiang-tiang sing dikirim. Wa qala lan dawuh sapa Muhammad bin Sirin, ma hasadu ora dengki ingsun ahad dan ing wong suci. Ala syai'in ngatasi suci-suci minat dunia saking dunia. Fa ingkana mangko lamun ana sapa ahad iku min ahli jannati saking ahli surga, fa kaifa ahsadahu mongko hal kaya apa dengki sapa ingsun ing ahad. Wa huwa hal utawi ahad iku sa'irun dadi mlebu ilal jannati mari surga. Wa ing kana lan lamun ana sapa ahad iku min ahli nari saking ahli neraka, fa kaifa ahsadahu mongko hal kaya apa iri dengki ing ahad sapa ingsun. Wa huwa hal utawi ahad iku sa'irun dadi mlebu ilal nari saking ilan nari mari neraka. Dawuh Syekh Muhammad bin Sirin, asline tiang hasud niku rugi. Ketika orang niki umpamane sing dihasuti niki mlebu surga, berarti jadi niki hasud dateng tiang sing dadi penduduk surga. Terus cara hasud niki oleh nopo? Boten oleh nopo-nopo. Begitu juga umpamane sing dihasuti niki ternyata ahli neraka, maka awake dhewe sing hasud niki dirugi. Keranten apa keranten sing dihasuti tibake ahli neraka. Jadi boten enten napa namine, boten enten untunge, boten enten untunge. Wa qala lan dawuh sapa Al Hasan Al Basri, ya bina Adam, he anak Adam, lima lam taksud ojo dengki sira akhoka ing sedulur. Fa ing kana mongko lamun ana apa Allah di perkara atau kang paring ing Allah atau kang paring ing akhoka sapa Allah li karo iku li karomati krana oleh mulia akene akhok alaihi ing atas Allah. Kalam taksud mongko aja kasut sapa sira man ing wong akramahu kang mulyaake iman sapa Allah taala. Wa iyakun lan lamun ana sapa man iku gaira dalika sak liyane mengkono-mengkono li karomati alaihi para yang bagi mongko ora saejo laka maring sira antak sudah ing yen hasud sira man ing wong masiru kang utawi iman ilan nari maring dawuh Syekh Hasan Al Basri, wahai anak Adam, jangan kau iri dan dengki dengan saudara. Keranten nopo? Keranten kemuliaan saudara kita itu adalah anugerah dari Allah Ta'ala. Kemungkinan ini diparingi kemuliaan kali Allah Ta'ala karena ini memuliakan Allah Ta'ala ini melebihi kita. Oleh karena itu awake dhewe boten angsal hasud dan yang sing dimuliakan kali Allah Ta'ala. Begitu juga umpamane enek wong enten tiyang sing cara kasarane boten mulya atau mulya niki boten krana Allah Ta'ala, bukan karena dia memuliakan Allah Ta'ala umpamane yang muslim umpamane, maka awake dhewe boten pantes hasud kepada mereka. Dan kenapa? Karena mereka ini kembalinya juga akan ke neraka. Jadi cara kasarane umpamane hasud iki dan niki memang didhawuhaken kali Syekh Hasan Al Basri karena di napa namine masyarakat kita niki kadang-kadang antar saudara, antar tetangga niki mesti enten hasude, mesti enten hasude. Kok pas tahlilan niki ngrasani si A tumben gak teko, pamane mboten nate teko terus teko nggih tumben kok teko dan seterusnya. Nah, hal-hal sing kaya ngeten iki lebih baik kita hindari. Napa malih dulure dhewe apapun yang terjadi niku adalah saudara kita. Enten kekurangane kita tutupi. Niku lebih baik dan itu lebih bagus. Qala dawuh sapa al-Faqih radhiyallahu ta'ala anhu.
Salah satu utawi wong telu iku latus tajam. Ora den sembadani apa dakwah dulu dimone salah. Akhirul haram nyatane wong kang mangan barang haram. Wa miksarul ghibah lan wong kang ngakehake ngrasani. Wa man lan wong kang akan ono iku fikol di ing dalem ati liman apa bilun unek-unek dendam au hasadun utawa iri dengki lil muslimin maring kaum muslimin. Dawuh Syekh Abbas As-Samarqandi, ada 3 golongan sing boten diterima dulur. Sing pertama yaitu tiang-tiang sing makan barang haram. Boten ngerti nek itu barang haram atau tidak tahu dengan barang haram, utawa ngerti nek itu barang haram tapi tetap dimakan, tetap dimakan saja, dimasukkan ke dalam perutnya. Niki dimode boten mati, boten diijabahi. Terus mati boten tiang sing kulino napa namine sing kulino ngrasani. Terus umpamanya ketemu siapapun ngrasani A, ngrasani B dan seterusnya, ngrasani pemerintah barang umpamanya. Nah niki juga diarani memperbanyak ghibah, memperbanyak ngrasani. Niki nggih boten diterima boten dan diijabahi. Dan sing ketiga, wong sing terati niku enten rasa dendam. Enten rasa dendam, enten rasa hasud, rasa iri dan dengki. Iki wong-wong sing boten diterima, boten diijabahi guna. Waruya lan warawa lan riwayatake sapa Ibnu Syihab bin Imam Ibnu Syihab. An Salim an Abi Sa'id Bapak Salim anak Nabiya ing sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku pola dawuh sapa la hasada ora ana dengki iku maujud illa fisnataini angin ing dalem perkara loro. Rajulun nyatane wong lanang atahu kang maringi ikang maringi ing rajul sapa Allah taala Al-Qur'ana ing Al-Qur'an wa huwa halil utawi rajul iku yakunu jumeneng sapa rajul bi kelawan Al-Qur'an. Ana alain ing dalem wayakni wa nahalan lain. Wa rajulun lan wong lanang atahu kang paring rajul sapa Allah taala malam iku. Wa huwa halil utawi rajul iku yumtikum lan ja'ake rajul min saking mal ana alain ing dalem tengah ini wa nahalan lain. Dawe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hasud niku mboten bakal timbul kecuali dari 2 golongan. Kecuali dari 2 golongan. 2 golongan itu sinten mawon? 2 golongan ini adalah pertama tiang sing dikai ilmu terutama di dalam mendalami ilmu agama. Niki mesti enten sing iri dan dengki. Napa malih tiang niku nglampahi ngamal ilmune baik siang maupun malam. Di awan jamaah, isu di sholat duha, terus mari ngoten bengi, si sholat hajat, maca Quran dan seterusnya. Dan paham kali Al-Quran. Maksudnya paham dengan Al-Quran, isi Al-Quran itu nopo, tujuannya nopo, terus nopo nanti ketika ada masalah mereka akan kembali pada Al-Quran. Niki mesti enten sing hasud, pasti ada yang hasud, pasti ada yang iri dan iri. Terus maten-maten sing nomor kali adalah wong lanang yang sekali Allah Ta'ala dikei gondokan dan oleh orang tersebut dinafkahkan untuk kebaikan dalam arti akeh sedekah. Baik siang maupun malam ini tetap sedekah, seneng kali sedekah. Maka pasti ada yang hasud, mesti enten sing ngiren. Jadi disebabkan 2 hal itu. Dan sing hasud sing hasud bisa podo-podo. Umpamane sing ahli Al-Qur'an utawa ahli ilmu iki sing hasud iki golongane wong sing ahli ilmu. Umpamane sing apa namine sing diparingi Allah Taala iki wong sing akeh bondone. Maka sing iri iki nggih wong-wong sing podo-podo boleh podo. Jadi sami-sami bakul bakso musuhi di bakul bakso, bakul sate musuhi di bakul sate, gitu seterusnya. Nah itu napa namanya
namine isine hasud. Wala dawuh sapa al-Faqih radhiyallahu ta'ala yakni tegese ke musonef ayat tahida yen teman-teman di sapa rajul hatta ya ala sehingga nglakoni rajul Islam ini ing sepadane ing umpamani nglakoni rajul fi qiyamil laili ing dalem melekan bumi salat bumi wa fi sedekah lan ing dalem sedekah bahasa mongko utawi ikilah kelakuan iku al hasadu ini lan dengki makhlukun kang dengki Pak Amma indah hasad dan mongko arikalani mongko anakun arikalani hasud rajul dindalika ing dalem mengkono-mengkono qiyamul lail yuridu hale ngarepake sapa rajul zawala ing ilangi qiyamul lail wa sedekah anu saking rajul bahwa mongko utawi man utawa mongko utawi hasud iku madmumun den baik iku madmumun den baik dawe Syaikhul As-Samarqandi tentang menafsiri tentang dawe Kanjeng Nabi adalah lek umpamani awake dhewe niku iri karo seseorang di dalam masalah ibadah enten kancane utawa dunyane iki sing betah melek salat dalu terus ahli sedekah amane awake dhewe iri terus iri niki apa amri aku iso lakoni kaya wong iki maka iri sing kaya ngene iki iri sing sae boten masalah tapi lek umpamane awake dhewe niki iri kali seseorang sing saged nglakoni qiyamul lail saged sedekah dan kita mengharap hukum-hukum wong iki ora iso nglakoni sedekah maneh. Ora iso nglakoni salat ini maneh. Maka lek iri sing model kaya ngene niki iri sing dicela, iri sing elek. Tapi masalahnya sing iri kali ibadah itu boten paten. Pamane nek koncone dulure sing sregep jamaah, sregep salat. Boten enten sing iri, nek di dalam Macam-macam kita tetap tinggal jadi boten enten. Rata-rata ini itu ben napa amri wong niku boten salat bengi, boten sedekah dan seterusnya. Wa hakadha lan utawi lan iku hukum utawi utawi hukum saben. Di kulli syai'in ing dalam saben-saben suci. Idara alikalane wono sapa insanu manungsa. Malah ing kono. Au syai'an utawa suci-suci yujibu kang gawake apa syai kang gawake apa syai ing insan kaya tamanna mongko arep-arep sapa insan ayakuna ing yen ono apa dalika syai'u mengkono suci-suci lahu kedue insan bahwa lahu kedue sinten lahu kedue mal bahwa mongko utawi insan iku bahwa mongko utawi hasil iku madmumun den paidu wa in tamanna lan lamun arep-arep sapa rajul ayatuna ing ana lahu kedue insan apa mislah wis padane rajul bahwa mongko utawi hasil iku gawe madmumin ora den paidu. Begitu juga umpamanya di dalam masalah sesuatu, masalah harta. Nek umpamanya enten yang suci, terus awake dhewe iki heran dengan kekayaan. Lalu awake dhewe iki napa namine awake dhewe iki iri kali kekayaane. Terus maden wonten arep napa amri iso sugih model kaya ngoten niku. Maka iri sing model ngene iki adalah iri sing dipaidu. Iri sing dipaidu, iri sing boten sae. Tapi lek umpamane awake dhewe purun istilahe lho wong sugih ngoten iki. Terus awake dhewe iki berusaha belajar, kalau kasarane belajar berusaha ben iso koyo ngoten niku iki boten masalah. Boten masalah. Sing masalah niku iri terus mari ngoten heran terus berusaha ben sugih kaya ngoten niku tanpa mempelajari awal mulane iso dadi sugih iku ya apa. Nah niku. Kadang-kadang
jenengan kata di lingkungan kita enten tiang-tiang sing boleh-boleh barang-barang sing gak jelas ngoten niku. Napa nang ini kaya tekek dan lain sebagainya ngoten niku wong-wong sing berhalusinasi. Boten enten ngoten niku. Wahada lan itawi ikilah keterangan. Iku makna qauli ta'ala dawuh makna dawuh Allah taala wala tatamannaulan ojo ngarep-ngarep sira kabeh maing perkara padolakan utamaake sapa Allah bi kelawan ma badho ing setengah kira kabeh ala batin ngalahake ing setengah kabeh. Terus Allah taala dawuh oleh karena itu ojo sampai awake dhewe iki iri dengan apapun yang diberikan Allah taala kepada saudara-saudara kita, saudara-saudara kita. Dianugerahi suki yaitu pancen namanya pemberian Allah taala kepada mereka. Ya wa idri melok bersyukur. Bapak lan dawu sapa Allah di ayat itu di dalam ayat karo. Was'alu lan jalu sira kabeh Allah taala ing Allah taala min fadli saking anugerahi Allah taala. Dawuh Allah taala ten ayat ini mintalah anugerah kepada Allah taala. Lek boten dijaluk, boten diparingi dan boten diberikan kepada orang lain. Jadi awake dhewe iki kewajibane nyambut gawe, sugih itu bukan tujuan. Nek umpamane pengin kaya sing sugih ngoten niku, ya awake dhewe jaluke ten Allah taala. Harusnya mintanya kepada Allah taala. Muga-muga diparingi sugih. Nah, kados contone sekilas kadang-kadang kalau jenengan sering ketemu kali tiang-tiang sing berbarangan. Nah, niku ten Al-Qur'an sampun dijelaskan ten surat Al-Baqarah. Wong-wong sing nyekel barang-barang ati, hanya orang-orang yang atine nyambung kali Allah Ta'ala. Sementara sing rata-rata berbarangan ati yang di salat arang-arang, terus kuburan nang embok, tok nggih, boten bakal ketemu. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.